kudu eling bapak ibu lan keluarga kudu eling negarane kudu eling kebudayane luhuring kabudaya junjung derajat lan bangsane eling eling kita kudu eling basan mengaren kita kudu eling Cih, eling-eling sampun paripurna. Halo, halo, halo. Ya, diangkat saiki. Halo, halo. Cih, matur suwun. Mila adicara ingkang salajengipun inggih menika lampahipun sampur penghormatan. Wonten ing siang dinten menika kacaosaken wonten ing ngarsanipun Bapak Kepala Desa Warungering. Mangke saparipurnanipun Dok Supadosto Bapak Kepala Desa Warungering lenggah wonten ing sasana Siti Pagelaran Langen Beksan. Mila kangge mangayu bagya panjenenganipun Bapak Kepala Desa Warungering dipun aturi Dok Jula Juli dados Marati bangsa wangku salwalot bisa mane-mane sekar bisa kula suwun panjenenganipun Bapak Kepala Desa tindak kalian Ibu Kepala Desa wonten ing tlatah Siti Pagelaran Langen Beksa. Monggo madhep nondi tapi ngene background engko kudu background mulya budaya ya rene monggo wong lanang yo ana tengen to Agus Lih, kualik. Ya, sip. Cih, monggo kula suwun bintang tamu saking tlatah Kadipaten Tuban. Supadosto mangayu bagya panjenenganipun Bapak Kepala Desa saha Ibu Kepala Desa. Sumangga adikku
gegarane wong sing sayuk sing rukun gotong royong nyambut gawe etan balik ulon diwasedang magelakon embong ati pawi tanen oh ayo lopot pisan kena sejarane ayo bangun negarane yen gampang luwe gampang yen angel ngelakang langkung tak kena tinumbas Jih, kok sih, ojo sih, awas. Pak Tut, Pak Tut, rungono yo. Engko nek mari ngomong ngene engko tak delang yo, sampai sedilu mari ngono. Ya, dumateng ngaresanipun para penonton, para undangan wonten ing pagelaran mulya budaya wonten ing sang dinten menika kathah sponsor. Nggih, sponsoripun wonten Kultur Warung Ngering. Nggih, wonten UD Berkah lan saandhanipun. Tapi yang utama adalah Sumber Galang. Nggih, mohon kepada rekan-rekan Waranggono, Tirokno Pak Mantri. Pokoknya beli belalang ke Surabaya, Sumber Galang tetap jaya. Pokoknya ngono ya, awas. Tapi tetap jayanya harus begini, langsung dada ngenteni enteke kendang. Nggih. Ah, oke. Nih, masa gak yo gak canggih to? Yo canggih mesti wong beli belalang ke Surabaya. Sumber Galang tetap jaya. Oke, awas Mas. Paradis siap Tut ya. Ya, Bapak Ibu semuanya, mohon maaf karena banyak sponsor. Akan tetapi pada sore hari ini ngantos malam nanti, mulya budaya yang paling utama adalah Sumber Galang. Maka dari itu beli belalang ke Surabaya, Sumber Galang tetap jaya. Dadah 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 dadah. Silakan para sesepuh bini sepuh diaturi sampur, nggih. Diaturi sampur. Sapa rung golek sak meja, masyarakat wis kumpul kabeh lagi slametan. Engko nek masyarakat rung kumpul kabeh sapa wong berkat iki omah loro iki bek. Nggih, rumah dua ini full berkat. Yes, pokoknya terima berkat ngono ya. Alah. Warung Ngering kurang apa? Dulur-dulur, niki mangke tayupan tenggene Warung Ngering niki mboten enten tarikan dhuwit apa-apa. Pun pokoknya gak enek talam nggih mboten enten.
Pokoke Pak Lurah mau wis ngomong, Pak Mantri gak ono talam, gak ono apa-apa. Duit wis cukup, jaba nek kurang tak tambahane ngoten terus. Alhamdulillah. Mbah, wong potongamu iki biyen yo bakul kayu lho, Lurah niku. Nggih to? Nggih biyen asline kan bakul kayu. Lah kok iso bangun bali desa sampai koyo ngene iki. Alhamdulillah. Warung Ring tetap jaya. Oke. Pun Cak Sukar sampure diaturke sesepuh bini sepuh. Yo manut Pak Lurah. Nggih, manut. Pecak ndojir nek tayub kok sepi. Nggih, kangge jumenenging para pangibing ingkang badhe ngibing wonten ing Siti Pagelaran. Monggo Cak dipun aturi mataraman Cak yuk, ndruk. Ndruk. Pun monggo sing pun betul sampur langsung jumeneng monggo.